Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi hari ini aku melihat teman-teman lomba mancing di kolam. Dari itu Pak Suci, Mas Dian, Pak Botong dan Putri pakai. Nah ini bang ini lomba mancing bos. Bos. Kira-kira kiko sapa kiko? Ki malah. Dapat challenge bos. Terang bot, begitu tetap langsung lebut. Terang, begitu langsung lebut. Iya langsung. Kira-kira ada berapa orang? 1, 2, 3, 4, 5 orang. Persetan 5 orang. Itu bos. Semoga-moga sudah gak baik. Nah, ayo persiapan. Sotek wis kudu ngamuk ae lho. Nah, siap ki akan dimulai bos. Pertandingan mancing bos. Sorry banyak lah bengi soal lagi bengi ya. Ki mataku nek kalah ya. Masa kalah? Gak ketok aku. Jalan amono kae. Lah aku ketok. Malah ketok makane cuma dilepek lho. Gak ketok. Kadang kan iwak kan godhol kan Pak. Iya. Gak ada Putri, ada Medreng. Medreng. Rene drek lho, sepil sik iwake dimong iki. Iwake disepil, ki iwake disepil sik. Iki tak gowo ya wete. Yo, disepil sik ki iwake bos. Ki iwake bos ya. Iya. Wis sing nang kolam wis akeh. Sing kolam yo jek akeh ki kurang kene. Yo tak bos. Nah, ditambahi. Bos. Kok aja men wae. Kah wedok. Ya. 1, 2. Pancingen diangkat sik ku. Diangkat sik 3. 4. Yo. Karepe ndotongnya kayak ono, nek kalah ben gak ono. Ya diwai. Ganggu jeneng ngawur Oke. Oke, bos. Masa foto dong ngomong. Kira-kira piye ya wingo? Oleh ya wingo. Boten, Putri dalem. Aku jagani wak sing goblok padha sing mancing. Oh, jaga di Pak sing geblok padha sing mancing. Oke. Yo, seto dihitungi ta. Saya dihitung. Kayak kono. Kayak kono. Tom. Dongane ya. Tak dongakne pokoke. Pokoke dimulai dihitung lho. Tanggo ki. Wes, Ayo persiapan. siap. 1. 3, 2, 1. Oke. Oke, bos. Ya iki. Jadi waktunya pira ki? Pira waktune? 2 jam, Bro ya. Oke, hani Pak. Waktu 2 jam harus dapat ikan pokoknya. Perlombaan. Piye to kok gak iso. Ayo. Set. Pokoknya sek mah lho. Nah, plak. Oke. Full guys. Nang ngebonge ning kono iki. Ya lah kuwi iwak moro kok. Ya yo. Orang tol engko. Wes, plak iki lho. Tak kayak gini kene. Iki pinter mancing kita iki kowe. Nah iki nang di kolam lho. Lah iya. Malah ganggu tok iki kita mbok karo sih. Satu kilo ganggu jadi. Lah mosok syuting delokne ganggu. Ganggu ya jadi dukun ngono. Nah, ngono lho. Ki full bos, ki full bos, full. Walasane lo gak mati. Lho ya walasane biasa ya. Lah ora oleh calone dhewe gak oleh nggo ngene iki kok. Oh, gak lagi ngene jalanan ndo ya. Oh. Tek amel kan digo. Oh. Ya ora apa-apa. Tapi biasane ngene malah Sing oleh. rezekane ku. Iya. Dungane anake. Dungane anake iki lho. Kambane teng klip lho. Malah sote kon Ki pesen kopi bos nggih. Turu kene weh.
Oke nih, Pak. Dol. Dol apa iki lho? Risu. Oh. Nek gak salah sak durku setahun ya. Iya. Hampir tahun. Mosok trek di trek kowe. Trek iki. Gaduh mamu. Gaduh. Aku yo gaduh wong gaduh. Maksudnya turunane gandu. Lahirku ning Tapi ngono. ora aku kok ning gandu. Gak diakoni. Gak ya. Makane letakan. Dreng. Yuk. Breng nah lah. Breng nah. Dreng. Ya, sik. Matang lembak. Uletan tepung. Ayo wis bro yo. Jere kowe kon maca komene jere ben anu ben mancing wong. Ben mancing wong-wong. Aku ora mungkin ngamuk to, Bos. Ngamuke ra ning paidahe, Bos. Hei. Yo. Kamar putra. Moto komen, Bos. Ah, Ayo ayo ayo. Kayak disepil agan kambangane kok tengah-tengah lo nggon aku kok numpling. Ya Allah lah. Oh alah. Ramang. Kowe kok semalah akeh yo dongane anakmu. Dari ramang. Wong ini nyapo. kan dewa vlog, kan siluhai. Aku melu rambut kopi susu jere dhewe. Apa? Kopi susu. Gimana ada kopi susu? Anu, Lete. kopi ini nang putri susunya kue to. Yo. Black white jere kira black white jere. Kok iso kira kuwi lho ngawur ro iki. Ngawur. Iki sepasang bunga putih karo bunga merah. Ha ha. Lah. Jere daya ingkang kan arep mati dia to. Nah, Jere mau kok iso Mas Kiro jere. ya kok ngono to ya iki. Ora oleh. Kamu bersemangat mengevlog sekarang. Aku ke dhisik to. Semangat. Ulang tahun. Semangat. Ke dhisik to aku. Awas, Mbak Putri ada lo. Kok iso ada luwak kuwi lho. Berarti luwak aku to tali-tali ngomong nyali tawi. Iki ora luwak, Tekek, barangan. tekek. Kaya tekek. Tekek sing wis tuwek ngono Ya, lho. biasa bos ini iki, Bos. Kok iso ambung? Kuwi piye pikirane wong-wong lho, Bu? Iya. Oh, aneh pikirane wong-wong ya Allah, ya Makan Rabbi. apa ora kuwi? Makan, Bos. Oh iya, Bos. Wis ki wis makan, Bos. Ini langsung aja guys, mau potong-potong. Benangku mong tau sidone sing Melet to. kuwi lho Mas, sing vlog sing arep gak tak gabungne Mas. Lah ra iso lho Mas. Apa? Vlog sing arep dhewe gak tak gabung. Apa to berarti iku tak delok kok gak sing arep kene assalamualaikum langsung. Insut ra iso. Wis ora iso rapopo to. Berarti 10 menit tok nggih? Heeh, 10 menit terakhir. Kok sakit tambah? Lho, lah yo. Aku luwak, Bos. Malah pi luwak. Luwak Tapi malah. kan gak nggih kapal anu to. Luwak kopi to. Ha ha. Sensore demete kowe wis metu jere. Yo gak apa-apa to aku demit to. Nah, Sampai luwak kita gak oleh oh barang. alah. Ora kalah barang gak kalah. Waktunya 2 jam ya, Bro. 2 jam waktu 2 jam Ya, mancing. 2 jam ya. Kita akan menunggu siapakah pemenangnya. Pemenangnya 2 jam waktu mancing, Bos. Dapat ditambah waktu setengah Setengah jam. jam. Oke, betul Tapi ini siap. gak enak gak entuk lho ya, Kayak enak kemarin. entuk dadi ya wis. Dan itu kambangan kok meneng kabeh iki. Yo, luwak kebon. Kucing Janjiane sing akeh, Kok ora iso? sing abote ndi sing Ya. akeh oleh. Jadi oleh loro. Awas kok mlebu bahaya jere. ya gak apa-apa to, Bos. Bahaya piye to. Cilikanku ki sing ngomong iki. Ya yo wong-wong iki pikirane ngono iku. Iya. Ngono lah aku. Bani wak mendul mbuh karo anu. Cilikanku ki sing ngomong ki tomblok. Kopi susu iya, masa kopi luwak. Kopi hitam. sik. Gila. Bingung mesti masuk mau. Iya. Oke, para penonton. Oi, Para penonton. Bapak-bapak, ibu-ibu. Kita tadi kencan karo putrine kok kolam iki. Ha ha. Oke, Bos iki. Jadi ceritanya seperti itu. Banterin aja ta. kolak kuku to. Rungu tanggane. Yo, lah yo.
Hadiah apa, Bos? All sunset. Hadiah 500.000, Bro. 500.000 hadiah ya. Tuh, Mbakku cedak Tommy gak mampu kabel Ya kopong. ora to malah. Blok iki Mas yo ngene gak mampu lho Amune sangit. Ngawur ya. Bukannya minyawangi mas teropong ya kok. Ngenyek kowe. Lah, sama blok, Awas ta blok birai iki nyapu Blok. ngomong apa. Blok minyak wangimu apa sunku? Wes ngene lur iki jadi vlog hari ini cukup capeknya jadi iki tak Absen iku bakalan ya. tak absen saya. Ning kolaborasi karo Putri. Wes ngene lur saya akhiri vlog hari ini jangan Ya lupa dekae kamerane ning kono lho. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini Yes, salah kamera.